Ini spesial buat pancingan semuanya. Bapak Ibu, matur badun yang kasih setiap kalian sampun mudo, sampun siap jodoh. Berikut kata-kata saking keluarga, sampun mudo, ada paling panglipur teman naroso pancingan monggo. Sebelum bersani ngantos tuning pari purno bangki. Dun. Bojone Mbak R sapa? Bojone Mbak R sapa? Adi. Jebul warung ketiga. Kita mlebune jero mau. Kae kita ning kono. Golek duwek. Sopo kae sopo etan kae ya. Teludas tuh.
Wah. Bro, yen anakku dadi gendro karo anakmu. Mergo film aku ngereket aku. Aku iki. Ngene. Saiki wong tuwa kudu karo wong tuwa. Aku maksudnya tapi ana wong kene sopo sing dikani Pak. Aja sumpah. Rokokno bopo karo karo anjangan. Pak tak terus utang amin. Aduh. Sapa Mas yo? Aja kaya ngono seminten. Tenang apa piye iki? Aku diaro kae. Ini wong ayu. Yen awake dhewe nandhang asmara ora bisa wae. Waspadano bopomu bisa andekan seneng mergo aku lan sliramu minten. Lewa-lewa, belum ngerti rasani. Sing turu ki mulai. Ngapunten Bapak. Saiki wong tuwa kan wong tuwa dadi congkak mergo awakmu digendrong karo putraku. Panapun dari kakak Bapak menika pancen kula boten tresna kalian suminten. Pinten. Ojo kaya ngono aku wis dhewe cempuk, Den. Ayo. Sumbar apa kowe? Tunggal guru, tunggal biung. Yen pancen iso nandingi kastenku. Ayo. Pinten. Mergo tresnamu karo aku bisa ndadekake cungkrang karo wong tuaku lan wong tuamu pinten. Aku ora tresna karo kowe. Aku wis duwe genok sih. Piye? Nek bapakmu menang, aku kok berarti karo kamu. Bapakmu takon kalah kuat. Ya ya, Pak Guru, coba waspada no, pinten. Pinten. Saiki iki. Wong loro kuwi bene jongkrak. Saiki awake dhewe ayo. Ana ibu. Ya yo ando, sampe kono ya. Ayo ayo.
ketoke waroke senengan iki. Seimane aja karo omong. Yes. Apa guru? Betul. Saiki putra putri iki bisa wujud. Kumat. Saiki wong tuwa karo wong tuwa wis damai. Iki panjenengan kula niki warok Suradenda kalian Suramincan iki. Pun ngantos congkrah mriku amarga kula kali seminten monggo. Niki tumut-tumut anggrek-gengaken swasana kemawon. Ya kagem dulur-dulur ingkang sami mirsani sadaya mudhun. Pripun? Setuju lho mboten niki? Ini ya Mas Hati-hati. Ini pripun? Saiki kanca-kanca gawe iki ngredengake swasana mugi ajate Bapak sakeluarga iki tansah kalisting sambi kala ya. Kaki ini maten iki samjuk ngantos yaumul qiyamah. Amin. Lah iki aku pengen repen. Pripun ini? Jaluk lagon. Wis jaluk lagon tak turunane. Titik ngono Mas, gubuk apa tak bawa titik. Kene. Jangan ada pikan. Aku isin lho. Aku Aku karo mau jane isin lho ngene iki. Kartiko wiwitane kartiko kita ngabeni wong sita iki jebek iki iki kaya Wahyu Aku yang mumet toh. elek iki ceritane anake pinten sing biyen iki ketoke keturunan kok iki lingsem yen kemutan lelampahan kang kawur di Tresno
sutresno tanpa bakal tanpa kloso petabote ketaman asmara lubuk kae iki mati nanti besok ora bakal lali lubuk kae kembang itu wayang wengi kanthi jaga rito Katakan sabdut hati kata tutur saya merahati aku kowe dadi garwa warga leren sing kubur asmara
disayang berapa dan mari lo ya. Ya, saya berapa? Disayang sepinten. Ya gak wani. Yes. Ayo. Suruh kedor, waro kawula kabeh. Ayo, terus nih. Kebiare Satrio Muda antek sesuk-esuk. Ayo. Sito waroke teluan. Kurang gizi.